setan memaksanya menggigit lidahnya sendiri. Kamu pergilah ke kota. Menarilah di kota. Jangan-jangan itu tabik kita nggak apa sih? Iman, astronot kita. Ini, Man. Yen ke mang tupon ngomong ku tenanan, Man. Kan sira bakal oli tambahan. Mbak mula ake. Apa sih? Arep boleh bulan kok ya, Man. Mendarat, Man. Man, joget to koyo astronot. Ning ojo nganti klebon. Nek kowe krasa ana sing arep mlebu, ning kowe ora iso nglawan.